ngerti aku wong ya sinau nggon dalang ya kok setetek-setetek iki apa? Paham aku, aja sepelekake aku. Ya piye? Aja sepelekake aku. Sepelekake. Aja sepelekake. Setetek aku udah muda kok sepelekake. Aku ya iso tetepan walaupun mung setetek mboko setetek. Setitik mboko setitik. Ora seteteke diboko. Niku maksud kula, nggih niku kula saged lah. Saged. Nggih. Ning gandeng wektune ora iso, iki ya nyuwun pangapunten, kepeksa ora iso. Boten saged. Dilalah niku nggih kula mboten Natalan kalau wingi juga karena ibu sakit sama. Jadi emang waktunya sangat mepet sekali dan sangat mendadak. Pangapunten ingkang kathah karena yang utama walaupun kita punya pekerjaan banyak, walaupun kita menyukai seni, walaupun kita mencintai pekerjaan kita, tapi yang kita utamakan itu kasih sayang kita pada orang tua. Betul. Ya. Iya, iki patut Iku nomor minangka contoh. siji. Kuwi sing marake awak dhewe iso rumaket anggone paseduluran dimulai dari rasa cinta kita nomor siji karo ibu. Betul. Nek wis seneng karo ibu, mencintai ibu bagaimana beliau melahirkan kita, kita sadar diri. Ojo nganti natoni perkataan kita, ojo nganti natoni ibu. Ya. Seko awak dhewe menyayangi ibu, nanti kita bisa tuwuh rasa tresno awak dhewe karo bapak. Nek wis tresno karo bapak ibu, iso tresno karo sedulur kabeh. Sak keluarga besar Harjo Semito iki mergo saka awet mung rasa tresno karo wong tuwa. Iki. Ngono lho. Ya to. Aku kaya omongan karo Elisa iki kaya omongan karo ahli jiwa. Iya. Kok kandhane mambu pesing kuwi mau kok Pade. Ini sangat luar biasa ya mergo kebijaksanaan saking Bu Sri sak keluarga satemah panjenengane tidak mempermasalahkan Mbak Elisa. Monggo kemawon bebas mawon menawi Mbak Elisa mangke kersa mayang nggih. Syukur wadene mboten nggih mboten napa-napa. Ning ya nggih tamba napa nggih kuciwa penggali keluarga besar Bu Sri jenengan raketang sak kemperangan ya mayang rene. Oh nggih, mengke kula limbukan wonten mriku nggih mboten napa-napa kula siap. Heeh. Ning saurunge limbukan jenengan nembang sik sepisan. Oh nggih, wonten pamundutan menapa? Mboten, menika alhamdulillah Saking mboten wonten. streaming nggih mboten wonten. Mboten wonten, merdika panjenengan kagem keluarga besar Eyang Harjo Semito. Monggo merdika Mbak Elisa. Sing petingan kanggomu, Nduk. Petingan apa? Kadung tresno Pak. Oke, siap. Nggih, kadung tresno sak bawanipun Mbak Lisa. Siap. Kadung tresno. Gareng kemeruh ora. Nggih. Darminto iki. Apa? Darminto. Oh iya. Nggih. Rina wangi dadi satemah loro Terima kasih. Niki mangke digarap ala warga laras.
Jadi sepisanan langgam, kedua dangdut ning slow. Nah, cocok. Oke. Mas Gareng sing jogeti, wah mat iki. Oke. Lah iya. Monggo Mbak Lisa, yuk. Lambat wis katon tejane yen kok katon pacarang aduh wirakane sinawangkan seni yen besengut wimbuh
menika Pakde ngaturaken kadung tresna pamundutanipun Pak Sinten menika. Saking kulawarga nggih. Nggih. Kadung tresna. Wah iki multi talenan apa? Talenan sing dinggo rajang-rajang iku talena. Serba bisa. Talenta Pakde. Wah, wis. Lah ben ketok serba bisane, saiki Mbak Elisa ben dalang rene. Lah kowe ngopo? Lho, aku nyimpingi nang mburine. Golek dhek lali sing ngelekne sapa lek ora aku. Aku mbok iso ya lungguh ning mburine. Lah iki intine lak ya supaya rena penggali Ibu Sri sakeluarga ngono lho. Tur ya supaya piyai kene ya do pirsa sejatine pancen si Elisa ki iso dalang. Wah, iya. Sak capet-capet. Ora mung apa? Sak capet-capet. Apa kuwi? Basa apa? Capet-capet. Capet-capet. Capet-capet kok capet-capet. Kene Mbak, ayo. Kono. Masih ada waktu lumayan setengah jam, Mbak. Ayo kene. Setengah jam. Iki wis ana iki. Apa kaya. Iki anu sing dikersakne ngono dadi pemain spanduk ngono kae dadi ben ora kecewa. Jan. Anu tulung iki sing dalang Elisa. Kowe isah-isah ning mburi ngono. Dinggelmu mlocot ki ora. Lah ku timbangane nganggur ngono lho. Nguyuh aku nguyuh. Ya Mbak kene Mbak. Ayo. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Elisa Urcaro Salaso. Nggih, persembahan untuk keluarga Bu Sri. Ya, Mbak, maju. Tak pasangke mike. Loh, sing yo aku no asistene kok yo sampean iki enek-enek ora. Walah. Iso sila ora? Lek ora iso tak silakne. Ayo kene. Suwi ra metu lho iki Yan. Eling-eling aku iki. Aku tak ora nyawang kok ya. Aku tak madhep rono kowe tak. Bukesi larepe pipis monggo lho pipis sik. Ayo. Gak aku ora nyawang. Ngono aku. Dadi Kesi kok ya sabar men ngono aku. Minta tolong ditali. Ngapunten nggih Bu Kesi niki enggak bisa nali sendiri saya. Jadi harus ditali. Oh, kowe upama bojoku. Iki aku sing ngono lho, karo bojoku wis diparut mesti wis. Kuwi lek bojoku ki sabar darono kok piye. Sabar apa bojoku nyawang ngono wis mekrok. Iki lho si Elisa iki lho bener tak sawang komburi ngono kok ya ngen gulumburi wah jan. Anu aja kendo, aja kekencengen ya. Sing pas wae aja kendo, aja kekendonen, aja kekencengen. Kendo ora parain teratap wah jan sengele le apik. Aja kenceng-kenceng ya. Aja kekencengen, aja kendo-kendo. Nggih. Angine pas ya. Iki cempolone, iya. Cempolo. Ya, semene cempolone. Oh ya, penak iki nek. Pak, enak ya? Ya. Ya. Nyuwun sewu Pak Cahya. Dalem. Ana boto dirubung semut. Cakep. Sesuk-esuk Pak Cahya awas tak sampluk parut. Tak dukung. Saya ini kurang kenceng ya. Rumangsa Semut rasane manis. Cakep. Nadyan kok sampluk parut mesti tak tangkis. Leleh. Ana boto digecek-gecek. Cakep. Besok Pak Cahya digecek-gecek. Nggih. Ya iki. Monggo, yo. Ya gandeng awak dhewe dadi limbuk cangik. Iya, Mak. Iki kok kurang kenceng ya. Pak, aku nek kurang kenceng Kalau ora dipaku. Sik sebentar sayang sebentar. Ini harus dikencengin dikit. Iki pancen Elisa golek perkara. Ya kabeh ki sing penak kan. Kalau nggak enak tuh bilang gitu. Wah, iki Kesi wis. Anu wae nganggo anu apa jenenge? Napa? Mike. Kesi wis. Kesi wis Elisa. brebes kabeh lho iki. Elisa. Beda cagake beda. Do Elisa Cahayu. Nggih, Bu. Elingo karo Bu Kesi. Awakmu teko kene dadi bintang tamu sejak Bu Kesi lho. Iki Bu Kesi leres Wis ndika dawuh. wis pas, Mbak Elisa, pas. Pan nah niki pas niki. Nah, Elisa. nek kenceng gini enak. Elisa ora iman-iman kowe Cahya kuwi wis expired lho. Pade, iki ning kene aku dalang ya. Purba Waseso manut aku. Oh, wis dadi dalang ya iki kok tak. Lah iya no. Saiki Kareng diam dulu. Ini limbuk cangik mau ngomong. Oh ya iki. Nduk. Iya, Mak. Iki awak dhewe sak loron dadi nyuli. Dadi limbuk karo cangik. Iya, bungah tanpa upama ya, Mak. Iya.
Ketiban sampur jane mono ak dhewe kon duet karo Ki Dalang Cahya Kuntadi ora dadi ngopo mak. Ning saiki awak dhewe nyuli raketang mung sedhela. Enake kepiye? Kaya burung ya. Hah? Ya wis apik terus. Aja gagas penonton. Penonton sok cangkeme elek. Heeh, seneng kaya ketiban apa Mbak Elisa? Hah? Seneng kaya ketiban apa mau? Ora krungu aku. Kaya ketiban apa sampur? Oh, sampur. Ya. Ketiban sampur. Awak dhewe kanugrahan iso lungguh ana ning bantale Ki Cahya Kuntadi kene. Wong lungguhe aku ora apa-apa lho kowe iki. Rasane piye nduk anget, Mak? Penak apa ora penak bul bantale empuk. Iki penak ya dhewe kepe lah yo ak dhewe tugas dadi dalang berarti matah bintang tamu gareng karo Cahya Kuntadi. Kingko iso rebutan karo Tatin. Ya dhewe ngongkon Tatin ben maju, soalnya ket mau ngombe ya mak iya. Ayo Tin maju Tin iki wayahe maju diwehi lagu apa ta apa? Apa ya lagune manut karo kanca-kanca madang karo. Ora ana lagu kok judule manut. Oh iya, berarti nyaran apa no? Oh iya. Oh aku ngerti. Apa? Lagune nek madang kara biasane panas-panas sikile mlentung. Apa kuwi? Kae lho Medion kae lho. Oh. Apa kae? Panas-panas mlaku. Ah, panas-panas. Sing mlendungi awakmu tak plendungi ora. Panas-panas mlaku, Mak. Ya nyun panas-panas mlaku kanca-kanca. Mbak Tatin, siap-siap maju ke depan. Sepur Argo Bromo segera diberangkatkan. Rati numpak sepur ya, Mak. Iya ndak numpak sepur. Akeh usung mudik iki. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Tatinku sayang. Sugeng Dalu Mbak Elisa Orcarus Alasu. Mak cangik ngono wae. Mbak Limbo Mbak Cangik. Gimana kabarnya Wilujeng? Alhamdulillah sehat. Sehat. Waras toh? Ya waras, masa ya ora waras. Oh iya. Rene mau numpak apa? Numpak kendaraan. Numpak apa kendaraan? Mangkat jam piro? Mangkat jam 7. Oh, nah. Ngono kuwi. Apa? Nah. Pak De iki ngertos mboten kula wau ngomong napa kalian Mbak Tatin? Kowe ditakoni budalmu karo sapa? Lho. Oh niki mau. Budalmu rene karo sapa? Oh, aku karo bojoku. Bojomu nah. Bojomu nah. Bojoku Lho ta, beda Pak De, cobi Pak De nek jenengan sik tanyain. Bojomu isih enak. Kuwi lho, ngono kok ya ora krungu ta? Lah, kula kurang meneh ming bojomu. Lah iya, kuwi bojomu ki sik tegese sik berjalan normal ngono lho. Maksudnya niku ta? Heeh. Ya jek normal Mbak
dalam. Oh iya syukur. Jare mobilmu lho. Heh? Jare mobilmu lho. Apa Pak De? Jare mobilmu Mobilmu wis lunas. Oh. Oh saiki bahasa Pak De yo ngerti ta? Dadi mobilmu ki tau kecemplung banyu, kenal potnya kena banyu. Ya lunas. Oh iya Alhamdulillah menika. Syukur. Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil lho. Eh? Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil njuk lho. Aku ora Pak De bojoku. terjemahke Pak De. Napa Pak De? Kowe ning jero mobil karo bojomu ki ngono. Ngono piye? Numpak ngono lho. Ya iya numpak wong sing nyopir bojoku lho. Lah iya, kowe karo bojomu numpak mobil. Lah kok ngono-ngono tangane maksudnya piye? Lho apa ngegas ki ora ngene. Lho nek nyopir kan ngene. Lho niki Ngegas, kok ngene iki ngene. membake sikile ngegas. Dadi ki karo bojomu ki ngono to. Nah, ngono lho, kok ngono ora paham lho. Aku mau ora ngono-ngono, sing ngono-ngono ming bojoku. Ngono lho. Heeh. Lah Pak De mau ngono-ngono apa ora? Ora aku padha lanange ya. Sak rombongan lanang kabeh. Maksudnya Pak De jek iso ngono-ngono apa ora? Ngono lho. Oh, ya aku ora ngono mergo sing ngono sopir. Oh, berarti Pak De wis ra iso. Ya kari delok mungsuhe sapa. Mungsuhe anyar ya tak ngonoke. Pak De sing ngarahke kaya kopilot maksudnya. Kae sing marane bingung kae lho. Lah ya mulane Aku ki mau ngetes lho Pak De. Apa lara mata Mau kok mbok tes? ngetes. Ngetes, Maksudnya tuh kepekaan ngono lho. Ning kene ki kan keluarga, kabeh ki keluarga. Wes. Nek pancen keluarga sedulur ki ora sah dadak krungu komplit ki ngerti dong Wes. peka ngono lho. Aku ora melu-melu iki. Lah Iki perange pia karo geplak ya iki. Kok piye karo geplak? Weton Yogya kabeh iki. Lah ya Mbak Elisa, kita kan Inggih. sama-sama dari Jogja ya. Iya. Kenapa bahasamu menjadi Loh, iki ngetes. Jare mono kowe mbiyen wis tau bodek. Kan tak tes meneh apa ya bodek tenan apa omong kurang peka ngono lho. Lah wong Pak Dewe langsung kedengeran langsung paham ngono. Kowe Kok Mbak Tati ora apa ngerti. kok bodek ki apa? Bodek itu nggak bisa denger itu loh temennya. Oh sing obat kae obat flu kae Bu. Kayak bodrek. Bodrek itu. Lah iki Bodek. Dek nek muni budek ki ra iso. Artine bodek. Bodek. ngono lho. oh Nggak bisa denger. Oh, Rodo bo- sudorungon. Oh bodek. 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 Budek. Heeh. Nek kita budek, nek Heeh. dia bodek. Oh ngono, ya wis dimaklumi sing penting ae dhewe ngerti tegese. Aku tetep ora ngerti tegese. Lah aku Nek ki- jan lho panjenengan kok iso ngerti ayo. Wi bahasa ngendi Jal? Aku ya mau ngarang wae kok. Tak kira iki ya Ya ngono kuwi lho jenenge seniman iki wis sing penting peka ngerti karepe ngono ya Pak De. Oh ngono. Ngono wong bola-bali wis barengan iki kudune sempak antarane aku kowe mudeng. Kok nganggo Waduh. Kok sih lho Pak De, iki mau muni piye? Aku karo kula Aku jenengan Elisa Rotatin. Elisa, kudu Sempak. kok kudu sempak Pak De. Sik kudu ngono kuwi Pak De karo Ki Cahya nek awak dhewe du kuwi. Lah apa? Pampers. Ora lho maksudnya Pikiranmu apa? Sempak itu apa? Sempak itu Sempak terdiri itu- dari dua suku kata, semangat dan kompak. Nah, antarane Pak De Gareng, Rocky Cahyo cetha sempak. Lah Elisa Rotatin kuwi yo kudu sempak ngono lho. Oh, Dadi kita semua harus semangat dan kompak. Kok tak kira Nah. katok cilik ya lho. Tak kira katok cilik. Oto. Mbak Tatin iso apa ngucapake apa kanggo keluarga Pak Andreas Busri, Oke. keluarga Eyang Harjo Sumito. Sik sadurunge ngucap ki anake sapa mbok kon mulih kuwi. Iki Wong Iki nonton to. wayang kok sedan kotak kuwi. iki engko arep tak sangoni 100 kok engko ngewangi aku. Ayo mbok kon melu rene wae kuwi mbangane nang kono. Ah, itu sekali tempo dadi bintang tamu lho. Heeh, engko bar iki. Aja cerewet semene iki engko sing bayari aku kabeh ngawut ya ora. Alah kowe Lara. bengi iki kowe karo aku kuwi melu kes. Melu bukesi betul. Oh, padha andane. Ayo, Ayo Mbak matur. Tatin. Nggih.
kagem keluarga Bu Sri kalian Pak Andreas mugi tansah pinaringan sehat nggih, lancar rezekine, mugi tansah apa jenenge? Apa lha apa? Kok aku dadi ngeblengkot sih. Mugi tansah pinaringan lancar rezekine, Rezeki. terus tansah Rukun. guyub rukun, bahagia mulya mboten enten apa Alangan sawiji setunggal napa. menapa ngenten nggih. Nggih. Aku nek kon ngomong karo kaya Elisa ora iso blep. Tur ya kowe iki ndongake wong ki ya percuma kowe ndongakno awakmu dhewe sik. Oh ya Mbah. Karena- Mbah. Babeh. Lah sama Aku meso aku lho Pak De, isih rada meso Aku lho. petuk tati nu tuwa men Mbah. lah ketok iki mbiyen ki kulite ki urung jengkerut-jengkerut ngene kok saiki wis Marmune nek wis nglunthong ngono to. biyen ki jek alus ngono lho jaman Aku ki almarhum Pak Seno. weton kraton. Dadi ora jarik tok sing tak wiru, kulit ya tak wiru. Oh ngono. Dadi ben komplit dadi sak Komplit. awake kabeh wironan. Aku kepethuk tati dadi tambah umur aku. Lah jenengan sakniki yuswa pinten Jal? Ora usah takon kok ndak mbok nyang. Kok dinyang sak menehi pira? Ora ya, ora, tidak ada rahasia buat saya. Saya tahun depan 60. 60. Wis tuwek ya. Mulane kok dinimbah kok ora gelem. Lah aku urung duwe putu kok. Apa nek mbah iku kudu ndek putu? Meh duwe putu lho. Meh. Nek ciri khase wong diundang mbah ki yen wis duwe putu, sok yen putuku lahir undangan mbah. Oh, 60 tahun kok urung ndek putu ya. Loh, aku tertib kok. Tertib ta? Oh, berarti iki belum mbah. Ya sepurane nggih. Sapa jenenge Om? Ah, kuwi leh wang-wangun. Om. Piye-piye walaupun lanjut usia, orang itu pengennya dianggap punya jiwa muda. Oh ngono. Jadi walaupun lanjut usia, itu pengennya dianggap berjiwa muda, tetap timur. Cah loro ki do arep rebutan warisanku wadine. Ya ora. Kene mbah kono jiwamu. Wis iki saiki kowe kudu diketoke kaprawiranmu mumpung kepethuk dalang wedokan kuwi. Kok dalang wedokan? Kok dalang wedokan? Wedok. Iya dalang wedok ning ki cake kaya wong lanang dadi wedokan. Nah, Mergo dalang kok tetep sikape kudu kaya wong lanang. iya Wong bener. lanang. Nek dalang wedok iki malah penak apa luwih gampang apa luwih angel? Lho, Angel dalang wedok kuwi. Angele piye? Angele iki nggo nyabetke wayang kuwi ora seprigel karo dalang lanang. Ora iso? Ora iso seprigel dalang lanang. Mergane? Mergane iki delok ya. Lho. Nah, ana sing mengganjal. Nggon arep nyabetke iki ana sing marai ganjel kuwi lho, wis sing Tapi nek marake ra keprak iso. ya jek ngono. gene ora ana sing ganjel, sok meneh nandalang dilaminating. Nyendian iso. Nabuh Oke nyopet ya oke. Iki lho kancamu dhewe lho. Iki Mbak Tatin ana spesial permintaan lho iki. Napa? Mbak Tatin kudu gandrung Pak Cahyokun tadi. Ya ana permintaan tenan. Dadi sing gandrung kudu Mbak Tatin. Pak Cahyokun tadi carane iki pasif. Nah, sing aktif sing wedok. Nah, engko sing dadi embane Pak De Gareng. Aku ora mlebu aku. Lah piye? Ditonton wong akeh dadi ban. Lah kon dadi Loh, apa? Yo. Purbawaseso ki dalang lho, Ora, aku bebas dadi- dalang arep dadi kepiye aku kok. bendahara. Oh, bendaharane buka sibuk niki nganu nggih kula nyuwun izin nggih menika. Nggih wis siap kok. Mbak Tatin gandrung Pak Cahyokun tadi. Terus lakone apa? Lakone gandeng sing wetok sing gandrung berarti Mbak Tatin dadi suminten ngono. Kun, ayo kun. Kun. Kun cengelmu iki ora. Nah, Oh, yo Sing aku. komplit ngono lho. aku- Cahyokun tadi Pak kan. Cahyokun lah, tadi engko aku- dadi Mas Broto. Mesune karo Elisa kok ndemoke karo aku. Ayo. Ya. Oke. Biasane aku lek diperintah karo sapa-sapa iki emoh. Mau terus. Gandeng sing perintah iki wong ayu to, dadi aku gelem malian iki. Oh, ya. Pak. Iya, sama-sama. Oke. Alah, Ini tenang aja, ini cowoknya pasif, jadi yang aktif nanti harus yang cewek. Nah, kalau Mbak Omongan. Tatin kurang aktif, engko tak kritik engko, dicomot karo Bu Kesi. Oh dicomot kok wis lunas kok. Oh toh, kok aku urung. Iki piye posisi kula pripun iki? Oh jenengan
dados broto, mengke sik nganu sik ngoyak-oyak ben Mbak Tatin lah. Maksudnya kula linggo napa ngadeg? Oh lah. Ya ngadeg. Nah menika Purbawasita penonton pripun Pak Cahyo menika jumeneng napa lenggahan mawon? Jumeneng nggih Pak. Wong lanang iki kudu ngadeg. Nggih, pangapunten Pak Cahyo. Menika panjenengan wedok. Nggih. Ayo. Ayo to. Yo, turuk. Kono. Jarweng jarwa. Pak De Gareng nyiarin dulu ya Pak De. Iya. Nun para rawuh. Gandeng pemainipun ketoprak namung kalih moga kula aturi kondur mawon. Aja no. Nyiarke sing apik ngono lho. Nggih, dalu menika giaran ketoprak Cahya Kumala. Kanthi sesirah apa? Kanthi ira-iraan. Kairan. Nggih niku lakon apa? Suminten gandrung. Suminten gandrung. Suminten itu. Gandrung. Tok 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 wah sabar delo. Ngopo? Kekantem lampu lho. Polahmu kaya ngono kok ora. Ayo, Mas Brata. Kusik. Ndak sawang yen ora kleru kang dadi panyawangku. Iki kaya suminten sing mrepeki aku. Kula Den Mas Brata, kula menika sampun madosi panjenengan wonten pundi-pundi kemawon kok ya ketepune nang kene ngono lho. Bekasi ora sir pipis-pipis sik ngono lho ta? Den Mas. Kepiye Kula suminten? menika madosi panjenengan ket wonten pundi to? Kusik Apa ya, kudune kowe lak ya ngerti karo tata krama. Lah napa to? Kowe iki wong wadon. Kudune pinter ndelikake wadine. Kenapa kok kowe wani gepok singgol kelawan aku, suminten? Lah kula menika sampun kapang saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Banjur yen wis ketemu karo Mas Broto, apa sing bakal ndok tindakke ae? Kula pengen ngomong sethithik kalian panjenengan. Mara kage matura sing ndok karepake kepiye? Den Mas, menika wiranipun kok mboten sae kula benake to Den Mas. Sena. Iki ket momok totak totok iki ning ndi to Sing entok sapa to, sing entok? Asale ana totak totok. Kowe iki ra pinter sik Mbak. Sampeyan dadi Mas Broto dulu, tak ajari carane ngentong sing apik. Ma aku Wis to. aku kadung anget ning kene kok. Wis to, ndah. Ben ngerti carane ngentong. Sampeyan lak pemain wayang wong, rung kulino ketoprak, ben ngerti kentongane Ya ketoprak. aku seneng lho, kae wis mulai abang lho, Kesi wis mulai abang lho. Terus lho ya. Ora bar iki terus biru kok Dek. Paksamu. Ayo. Lah kowe ganggu lek kowe ketoprak. Ora wis tak tonton. Tonton iki tonton tenan iki. Serius. Totok. Kowe ngerti ora bedane maling karo ketoprak? Kesuwen ya kuwi ya. Den Mas, Piye suminten? panjenengan menika mboten mangertos glagatipun kula. Glagat sing kepiye sing ndok karepake? Nek jenenge wong tresna menika rak nggih kados ngenten iki napa kados panjenengan mboten kraos atinipun panjenengan menika napa mboten kraos to Den Mas? Sing kok demek kene sing obah kok liyane. Den Mas. Kusik ngene. Suminten. Apa kira-kira kowe ora kulak pawardo adol pangrungu lamun to Den Mas Broto kuwi wis duwe pacangan? Saya tidak peduli. Gegantilan kemayune ora. Den Mas, kula Ketoprak saya tidak peduli. Mengko dhisik kok ngaceng-ngaceng terus to niki kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho Den Mas. sing dadi mutiaraning uripku Kusik. Ah, Sing dadi arep nanti. Ngene wae lho. Jar. Oh, diare kok. kowe jane suminten apa copet bengak-bengok ora. Bosen to. Lah kula menika mbok panjenengan ora mesakake apa piye nek Mung cempluk warsiah sing pinter ndungkel katresnan jati ingkang tumanem oning tumtuming jejantungku. Mula sing gedhe pangapuramu katresnanmu kepeksa ndak tampik. Pik. piye sapa? Ndak tolak tegese. Sapa mau jenenge?
Sapa mau jenenge? Cempluk. Cempluk Warsia. Cempluk Warsia? Heeh. Konen rene. Iki kowe ora ngerti sing jenenge Cempluk Warsia? Durung. Kae, Cempluk Warsia ya iki. Lah, mburine iki ingon-ingone. Aduh, kowe biyongku biyong. Rene ta biyong. Terus. Ya. Biyong. Apa? Biyong ngene iki lho, aku ki tresno karo Den Mas Broto ning kok Den Mas Broto kaya sia-sia karo aku, mbok aku njaluk tulung iki kok di apa ki jenenge dipernahke atine apa dipernahke ben seneng karo aku ngono lho. Aja kok nek kowe kok nolak, kowe ki aja nganti nek Broto kuwi nolak, kok nek nolak aku sakit. Sakit kok nek aku sakit. Wis omong dhewe kono. Lagi. Wong berat. Kok brot? Berat to? Oh, brot. Kowe sapa? Destontenmu. Kok ana pawongan cat katon cat ora ki sapa? Iki ketoprak rame itu demit. Kok kowe tega? Ora napa tresnane. Sapa jenengmu? Suminten. Suminten. Apa kowe pancen tega? Mlatra, Mban. Ketok. Apa kowe ora eman nyawang ayune Suminten? Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti kang nyipta jagat sing menungsa ora bisa nampik sarta milih. Pilih aku ya mung Cempluk Warsiah, parandene Suminten babar pisan ora ngrengga jroning batinku. Oh ngono to? Pancen. Ngono. Yo, Ya wis. ora tanggung jawab. Lah wong bener. Mas, jenenge tresna kuwi jalaran saka kulino lho. Tresna kuwi jalaran saka kulino. Bener. Nen kula nek apa jenengan dipun tolak, jenengan bakal kualat. Kok kualat? Biyong rene ta? Kok dadi kowe iki ora iso iki lho, iki kenapa kok dadi anu terus iki? Iki lho. Lah yen kowe pancen tresna karo aku napa dadak lantaran biyong iki? Panjenengan ora manut karo aku. Mongko biyong iki lak ya ora tanggung jawab. Lah iki Biyong iki ora tanggung jawab. Kudune iki pinter nyimpen wadine wong wadon. Parandene kok kaya ngono. Biyong. Iki lakone pembantaian apa piye? Maksudnya mbak aku ditembungke ben nganti dadi ngono lho. Broto. Piye? Welas ana anakku, Broto. Welas kepiye sing tuk karepake? Ora ketang namung sedina. Dadi bojone Aja sedina 5 menit bae aku terima. 5 menit yen pancen ora enak balekno. Kok ngono ta? Oh, ya iso kaya 5 menit andum katresnan ngono lho. Andung katresnan. Ora bisa. Katresnan iki dudu barang lelemeran. Ning kuwi sifate suci. Ora kena kanggo dolanan. Bener. Aja ngono, ning aku tresno tenanan kok nek jenenge nampik wong wedok, engko bakal ditampik genti ngono cepet-cepet. Broto. Brat. Broto. Brat, kamu mau nggak? Tompo toto. Ora bisa. Ora ketang mung sakedheping netra tampa nang anakku. Loh. Kowe iki dapuk dadi sapa jare emban kok wong tuane si Suminten? Kuwi adopsi. Toprak adopsi. Lah wong iki boke ngono lho. Aku iki boke Den Mas Suminten. Broto. Nek pancen kowe tresno karo jenenge sing Cempluk Warsiah konen rene. Praktane Cempluk Warsiah monggo Bu Kesi Rahayu tok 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 tok. Monggo Bu Kesi. Tok tok tok. Kok malah aku sing dadi cempluk. Ora iso. Iki ora Ayo Bu. Oh ya karo iki aku. Bu Kesi dados cempluk nggih niki penonton nggih. Aku metu saka anggota ketoprak aku. tidak bisa. Ini gara-gara rumah tanggaku hancur karena kamu. Memangnya yang bisa dalang cuman kamu. Oh, Sana, kamu jadi cempluk. tepuk tangan untuk Bu Kesi. Wah, iki tak estu niki Bu Kesi akan menjadi dalang. Siap. Tintingane 6. Wayangnya dibubarke tenanan iki. Oh. Masane sing iso dalang wong kowe iki. Kuwi len jejeg. Kuwi len jejeg keprak buanter mau ning omah bagane jejekin daku kok. Gandane
Tepuk tangan para lega. Lawan kembang-kembang menor. Bagi iki dalane akeh men. Arum. Ora usah nganggo iki. Mah aku kuwi tipakmu, mah. Winaran ayat-ayat tayan. Kati kusum mangambar. Waraku sing dupa kanggo melon. Kelon kati mega lir membo Bathara. Piye coba? Wah, Masa luar si biasa. Sondalang kok Elisa tok? Sayangku, luar Masane biasa. kok bisa? Aku malah lagi ngerti sampeyan iso ndalang apike kaya Iso mengkono. itu diterus kelas repak ayo. Nandani lawang to kowe. Lihat langning kalanggiana gelar pangga moncar ayo. Sing marahi sapa kowe? Sanjis, ayo sangan. Sampean bae kaya pinter men to. Gak usah ditepoki. Ora usah ditepoki. Kok apik aku Atiku ora tau sakit. Sakit Elisa mbok lem-lem mbok pangku. Pangku aku wis 2 minggu ra mbok kapak-kapake nang omah. Aku ra melu masane. Iki gara-gara gareng iki lho, gareng iki lho. Nang kene ketemu Elisa aku gak digawe. Apa kuwi? Apa kuwi? Aku janjan Aku yo pinter sing ndalang. tukang Aku yo obong. pinter ndalang. Iya aku percaya, aku perkara awakmu percaya. Apa kuwi? Aja meneh kok dalang ngremus bojoe iso. Ya wis tak ngapura. Ning aku sayang sik. Wah, Dicium. yen pancen kowe ora gelem, kene tak wakili. Ojo. Dicium. nang Tinimbang ngarep Elisa. timbang diwakili gareng tak cium ya ora apa-apa. Matur Ayo, suwun, ngapunten, sapa? Bu Sri. Sapa sinjen sing nesu sapa? Kene. Kok jo arep ngono sih, Dek? Sudah. Ini cuman fragmen saja. Nyuwun sewu Bu Sri, Pak Andreas namung geguyonan. Ning aku asline ya iso ndalang aja mung Arisa tok sing mbok konok-konokke. Ya lek anu iso ndalang gawe grup dhewe kono apa piye kono. Sudah, aku duduk lagi. Ayo, Sa. Lanjut. Luar biasa. Saya sok guyon jenenge geguyon ya kaya ngene iki. Ketoprak bar ki. Baro. Balike separuh. Aku bayarnya penuh Wah, jan iki pancen yen iki kowe ora tanggung-tanggung. Elisa Tatin ki wis digodhog rampuk paribasane. Heeh, diplites ora iso mati. Ora iso mati. Wis ana wae kepinterane sing kudu ditokke. Mula mumpung iki ditimbali Bu Sri ning tlatah kene ditanjakke. Iya, genah. Ayo apa? Aja meneh kok kon nembang, kon joget, kon ketoprak, kon usung-usung gamelan ku lho iso. Ora iso, ora iso. Wah iya. Kon gendong Pak Dre ya iso. Pilih gendong arep pamburi kene. Yuk. Oh. Ya. Ayo kanca-kanca yoga bubuk sik ya. Kuwi Mbak Tatin kon nembang ngono lho. Nembang ki. Nggih, niki ngaturaken lagu Banyuwangen menika pamendutan. Oh, nggih. Apa lagune napa niku? Gerajakan. Oke, gerajakan. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon. Ya derek mawon. Monggo dipun aturaken gerajakan Banyuwangi. Yo, dados. Gar
Sirsiran Ambika